malam, Nduk Niken. Selamat malam Sugeng Dalu Om Iken. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae. Alhamdulillah. Alhamdulillah minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kelas pinten sakniki? Saniki pun kelas tunggal SMA Om Iken. Kelas 1 SMA kok semene gedene. Wah, saya ayu kowe. Terima kasih. Nek kok waras Mas ya bar impus yo mengarani ini kan yo ayu. Lah iki sak anakku dhewe lho, Jo. Ki Kok kowe kok kesane kaya cemburu piye? yo sak anake ra mbiyen lah nek iki yo sak anane. Sak anake kok sak anane. Lah nggih wong anake iki yo iki. Sekolah sing pinter nggih, Duk Cahayu. Inggih Om Iken Muga-muga pangesune. dadi apa kuwi sinden sekondar. Amin. Ora sida dadi dokter cita-citane. Loh sias. Sida. Dokter kecantikan. Dokter kecantikan. Ya. Nggih, sok ben dadi dokter kecantikan julang diotopsi ya, Duk ya. Iya, dianestesi. Heeh. Dianestesi seluruh badan. Pokoke diotopsi ngono kae. Rapopo nek sing ngotopsi ini kan aku rapopo tak pasrahno. Kowe ngerti ngotopsi artine apa ora? Ngotopsi niku nggih dipacaki niku ta Wegit. Ngotopsi iki ngodol-odol mayit. Diodol-odol niken alot iki mesti. Diotopsi niken lagi diperiksa, wah maneni mesti. Kowe wis mati kok. Oh mati to? Berarti otopsi ini ngurusi batang, Pak. Ngurusi batang. Aja ora lah. Ora diotopsi ora apa-apa. Dongake Julang panjang umur. Nggih, amin. Muga-muga entek wong dekne urip dhewe. Nggih, amin. Aja to, Nduk. Engko ning kene aku jogetan karo sapa ya sak umume ngono wae. Nggih. Iki lho do ribut-ribut iki lho. Aku ya bingung iki. Ya dijelasne to. Rene lho Mas, rontok ndledek rene lho Mas. Kene. Kok rada Kok diledek. iso rada ndledek iki lho. Lah, piye kene Ya kono ngomong ya? sing ngarep ki, sing ngarep linggo, sing mburi mulih. Lho aja ngono, Nduk. Lho bocah iki piye? Sing arep lungguh, sing guri menyesuaikan ngono, Nduk. Menyesuaikan berarti ya duduk. Ya Pak Iket, Dalam, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi sekian lamanya. Terakhir ketemu nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih alhamdulillah niki mau mboten janjian to Om Iket? Ora Kita janjian. sama-sama ijonya kan? Wih, iya berarti kita ya sehati ya. Iya, sehati. Ijo ki artine iki lho jodone. Ah. Ya. Eleh andane mau nek ndik cilik anake saiki sak anane. Sinden-sinden do serik ketek tuwek, Pak, tuwek eling. Aku- Iki yo anakku. Beno to ya. Iya, anggap wae iki bapakku ngono lho. Oh. Iket. Ya, ya, anggap ae bapakmu. Hmm. Piye kabare? Alhamdulillah bagus. Saiki kok tambah. Sampean saya suwi nek kemajuannya lho apa iki majalah. kemajuane wong Saya suwi saya bagus ya toh. matur nuwun Saya wangi. Age awakmu tok sing muni bagus sumpah. Saya kemajuan. Sing maju apane, Ken? Untune. Iki untune lho, saya kemajuan lho sampean tambah bagus lho Ya, ngono kuwi. jenenge wong lanang nek maju untune lumrah, nek wong lanang maju susune nek iki malah bahaya. Dadi nek awake dhewe iso ketemu keadaan sehat iki seneng. Seneng. Apa meneh ning anu apa? Sorry lho, Bro. Ini kita berada di Iku sing nom-nom HP-ne dadi pendem. Lah ngopo dipendem? Menawa iri sepurane kalah rai menang nasib. Iya ora Nduk. Wong nasib iki Gusti Allah nek gawe iki ora kurang-kurang. Heeh. Kae foto-foto tok nek aku lho iso ngene lho kandhani. Lah kae penontone lo gur iso nyawang ora iso foto Ora ya iso toh. foto. Paling ya nyeluki Mbak Niken ngono Bapak, tok ya. Tapi Bapak. lek Mas Julong kan iso ngrangkul-ngrangkul. Iso. Adewe mau urung cipika-cipuki. Iya Allah, iya. Iya ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Engko muga-muga aku jek urip ya Allah. Aku dak ra ngipi ta ya Allah. Nes sayang ya Allah. Sepurane lho wong omah ngamuk ya latine lho. Sing penting ning kene berhasil aku. Sepurane lho Yang sapa? Eyang Uti. Oh iya. Oh sampean wis duwe yang to, Bake? Eyang Uti. Oh, tak kira lek wis duwe yang. Rapopo, ya nek timbangane ana sing dipilih ya dipilih to, Nduk. Ya Sing wis. kae pancet mengucapkan apa hari Mengucapkan ini acaranya Sedekah bumi, Nduk. sedekah bumi Di desa Menawan. Di desa Nawan. Menawan seperti wajahmu. Ih, aku jadi kemaluan. Jadi malu. Jadi malu aja dikei ketok mumpluk.
malu. Iya, aku jadi malu. Menawan. Semoga desa Menawan menjadi desa yang maju, menjadi desa yang jaya, Amin. menjadi desa yang lestari, Amin. guyup rukun, gemari pahlo jinawi, Amin. gotong royong, Amin. dan semua warganya menjadi kompak. Amin. Insya Allah semuanya. Kamu aja lemes-lemes tuh lek ngomong. Lah aku ya insya Allah semoga lancar-lancar saja. Gue wedi aku suwi ra ketemu ya malah. Kangen ya Pak De ya. Kangen. Kok Pak De? Pak De. Aku diundang Pak De. Aku kok Pak De. Lah kudune apa? Mbah. Bosok dirangkul darani Pak De. Sayang. Iya sayang. Iya, saiki Domeri ya. sayang mereka kelihatannya benci sama aku. Enggak sayang, itu mereka itu menyaksikan keindahan cinta kita berdua. Krungu. Sayang, Iya. kamu kalau ngomong jangan deket-deket aku ya. Kenapa cinta? Ababmu bau badek. Iya. Sayang, memang aku Itu makannya nyambe sayang. itu tadi di transit makan batang. Kamu geragas sekali ya sayang. Aku yo mangkel panitia we. Kenapa? Pak transit teng pundi digawa menggak jebule diduduhke kamar mandi. Ya bener toh? Monggo salin teng mriku. Lho kamar mandi Pancen belok bener, kiri. Ora kamar mandi tenan. Akhirnya aku yo soalnya ning kamar mandi aku santai. Anggere ana wong mlebu karo ndelok. Aku tetep karo santai. Oh jadi mau berubah. Mbak Nduk niki Iya, nganu. dalem. Gandeng asmane Bu Kades itu Putri Lestari. Nggih. Tadi kadang-kadang panitia semua request lagu Lestari. Oh ngaten. Nggih. Lestari dibawani pelok, etok-etoke gandrung karo julang. Bawane Oh ngaten. bebas. Nggih, nggih. Ya Allah, aku gak ngipit to ya. Ya. Oke. Di bangku. Sayang agak kesini sayang. Mereka biar tahu. Apa ngene tok keisan demek ya yang ya. Ayo, bawane sembarang. Ya, ki bawane Dimas Niken Salindri aja ya. Cocok. Ketibane Lestari. Oke. Walah deme kaya bar kerokan ngene. Dimen Lestari bu daya Sandi Asmojo. Oh, nggih. I. Nah, Barde terus. Dimas. Oh Dimas. Heeh. Dimas Barde terus Dimas. Iya kowe kok tuk-tuk barang. Lah kuwi jenenge promosi. Oh, promosi. Aja di ngono mesane. Ora kene rampung kono melok tut. Lah, ki Bu Lurah katuran munggah, Jo. Nggih. Nggih. Ya Allah, monggo Bu Lurah monggo. Suwi ra Oh, kepanggih. Bu Lurah niki. Nggih, Putri Lestari. Jenengan bawa Bu Lurah tindak mriki. Masih Jenengan, Mbak. nang kling cahya niraka eksi Cair. Nunggu kene aja, nunggu kene aja. Iya, ora roh ki mang piye. Ya Allah, muga-muga nyandak ya Allah. Ya nyandak dute Bu Lurah akeh kok. Nggih. ya matur Allah. sembah nuwun Bu Lurah. Lho, Matur jenengan- nuwun, Bu. Lewat mereka Bu nggih, Siap. sampun nggih. Lho iki ora ketok piye, Bu? Oh, sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun Bu Bu Lurah. Lurah. Terima kasih banyak Ibu Ya Lurah nggih, Allah. matur sembah nuwun. Terima kasih banyak Ibu Lurah. Neh kok tak imbo 50 gak ya? Iki lho, Jo. Ngasto-ngasto mikrofon. Bu. Mengke riyen Bu, mengke riyen. Pun iki suarane telas. Pun, mboten. Nggih Bu ngeten. Lurah mboten badhe njoget teng mriki. Ya. Nggih, Joget. nggih, ngentasi mriyen nggih. Kepala Dinas Pariwisata. Monggo Pak Camat kalih Kepala Dinas Pariwisata.
dan Ramil ya. Nggih, Kapolsek dan Ramil. Iki sing matur Bu Lurah lho, monggo. Pak Parwito. Oh nggih Pak Parwito, Pak Suparwito, Nggih. Kakak Ibu Lurah. Nah, Pak Monggo Parwito, katuran monggo. minggah dateng Bapak panggung. Suparwito, Bu Nggih. Kadin. Terus kayak Mbak Niken. Nimas mesti kaning jantong. Pak Kades Terban nggih rawuh menika Oh. Pak Supeno. Pak Peno Sugeng Mbak Nuwun. Sugeng Nah, Dalu. rombongan pati Nggih. ayam komplit Nggih. iki. Monggo Pak Peno niki katuran derek mriki ngendikane Bu Lurah. Pak Peno terus Pak Supar pundi Pak Supar. Halo lo. Pak Supar monggo. Ki jenengan nek ora tindak Pak rene. Suparwito. Pak Wito. Nggih. Ki jenengan nek ora tindak rene kanca-kanca rugi lho, Pak. Monggo, Pak. Pak Camat nggih, Bu. Pak Camat wonten ta? Nggih. Monggo, Pak Camat. Terus kayak Mbak. Kenyakang saking dahan. Malam ini disiarkan langsung live YouTube Sigit Channel dan channel-channel lainnya. Nggih. Ya. Sigit Channel tok hampir 3.000. Alhamdulillah. Ada 10 atau berapa channel gitu. Nggih, Malam hari alhamdulillah. total tadi yang melihat live dari Desa Menawan ada 17.500. Alhamdulillah. Ini orang nanggap Sigit Channel ya. Walah tenan, Pak. 1.700 mbok kok loro nanggap. Nah, Monggo, Bu. nah. Nggih. Salawi reng nambang beksa wes kacakup. Sugeng dalu Ibu. Bu Kadin. Nggih, nderek tepang Bapak, nggih. Iki Bapak Dedi Kombuser. Dadi polisi saiki. Bapak Dedi Orang Kobuser. aku kok bruser. Rano iki kobusere ora ana. Iki kok yo Pak polisi Tapi asli. saiki wis rada tukul Pak Dedi Kombuser. Kuwi dudu Pak Dedi kok bruser. Kandhane iki tutu. Iki Dudu. Pak Yanto. Oh Pak Yanto. Kok kenal Jo? Niku riyen sakleting Pak iki. Sak leting sekolah ning Akpol. Nggih, terus tugas teng kene Polsek mriki, kula bagian dalam panjenengane bagian Bagian dalam ki sekretaris. kok sekretaris. Lah apa? Ya sing dihukum iku, Bapak. Oh alah. Nggih. Ah iya. Iya cocok pantes itu ya. Siap Bapak, kula pun insap. Oke, biyen jare mung maling tampar kok iso nganti dihukum ya apa? Lah rak niku lho, Pak, maling tampar dihukum kena 6 sasi. Sebabnya apa? Lah tampar iku cekatut sak sapine kok, Pak. Sret ngono metu lho sak sapine. Iya Mbak nih kan. Linambaran jiwa tama driya sumarah mring Gusti. Lagune Lestari muga-muga Desa Menawan yang dipimpin Ibu Tri Lestari Amin. saged guyub rukun kompak selalu sedaya warganipun pinaringan Amin, sehat. ya Rob. Amin. Gampang genipun golek sandang pangan kinayuman dening Gusti Allah taala. Amin ya Allah. Lestari cok. Dados. Mriki Bu Lagi mriki Bu. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arom kembangi ayah banget manis
bersama masyarakat Desa Menawan bersama Bu Kades Tri Lestari dan Mbak Niken Salindri. Terima kasih Bu. Amin, panjenengan sehat selalu. Bu Lurah sing budaya jogete Iya. luas. Jogete apik. Wis pokoke duwe Bu Lurah koyo ngene iki Nggak wis. rugi. Nggak rugi, masyarakatnya terhibur. Iya, Bu Lurah kulino dancer. Iki mesti benisuk mesti Bu Lurah mengadakan acara senam pagi. Iya, dadi ning kene iki senam pagi nek kono-kono kan dadi langsing. Bisa, Tapi nek ning Menawan kene senam pagi dadine bunder. Lah kok iso? Kok iso? Ya kan sehat. Oke, terima kasih Matur Bu nuwun, Lurah. Bu Kadi terima kasih. Oke, mungkin apa Bu Kade sama Bapak ada permintaan? Terima kasih Pak. Terima kasih. Bapak Iya, Polri Bapak, ada permintaan ya. lagu napa mboten? Pak, Ibu, Pak. Ada permintaan lagu apa tidak? Pak Dedi. Manut, Pak. Terima kasih ya Pak Pak. Dedi nggih sembah. Niki Pak. napa lho, Pak, Pak. Ada permintaan lagu ndak? Ndak ada. Pak. Pak. Nggih. Alah. Sembah nuwun, Pak. Sampun. Oh, aku seneng nyawang bapak enek. Apa lek kena lampu mencorong iso ketip-ketip. Apa ngono, Jo? Ora pareng iku atasanku. Pak. Ora pareng iku atasanku. Nyapa? Bagian nyekel LC. Nggih. LC itu apa? Pak Yanto ki atasanku mbiyen nalika ning gone. LC ki apa? Polsek. LC ki lembaga sosial. Sosial kok sosial. Lucu, lembaga seneng sosial. Nggih, menika lagune jumbuh kalian asmane Bu Kade. Iya. Lestari. Matur nuwun dhumateng Bapak Suparwito. Pak Wito sembah nuwun. Ingkang agem batik menika kakakipun Bu Lurah. Oh, ngaten. Sing pundi? Sini Kang. Sing daleme Pol ngajeng. Oh, nggih. Berarti niku mau kula rias teng daleme. Nggih, leres. Nggih, Bapak alhamdulillah. Daleme Pak Wito. Kula Pak wau Wito. teng gone kamar mandi. Ya ora apa-apa. Lah salah kowe diampirke rono ya ora Sesuai iman. Iya, aku ning kono malah ranti iman ndok anggere ana wong pipis ta delok ngene. Ora apa-apa Mbak, langsung mawon kula ora roh aku. Paling sampean dikira penjaga toilet paling. Ora aku malah dikira sabun tak kandhani. Kok Masa? iso? Ape ana wong raup aku mau ape dienggo raup. Ape ana wong dienggo Dikewawi. ora. Ih, kok senengan. Mau ape pas dienggo kuwi aku ceblok ning kolset. Ada request menika saking. Nggih. Wah, nggih kunjuk Bapak Suparwito. Iki ana sesideman. Iya. Enten podang kuning milih salah tunggal. Nduk niken. Manut. Manut. Nggih. Oh, nggih. Niki alusan to? Nggih, Om. mengalus mengke disigrake. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club CFC nggih sami nobar rawuh sedaya. Matur Nggih, nuwun. alhamdulillah. CFC Kudus Mas Utomo. Utomo, Wis nyepake. Wau pun ngopen-ngopeni. Nggih. Dikekno mangan, dipendhetno banyu. Balah aku ngombe mau ya lumayan masih tak kira banyu mineral malah kok padasan. Pengedian. Kok adem Mas, nggih kok padasan. Apa Om? Podang kuning nggih? Nggih. Dibawani ya. Sesuai bajuku. Podang kuning. Ijo iki. Hah? Podang ijo. Niki neng kuningnya Oh iya. Pokoke ki manut ae. Nadyan wujud temong peksi. Mbak Niken ora dhewekan ning dikancani. Sinten Pak Dik? Karo Mbak Eni ya. Oh ya. Monggo Bu Eni. Eyang. Kene. Ngono mosok kon nanting yo. Yuk. Rasane. Lah aku mau ora ditampani ngono. Iki nek kadung lungguh ngoyot kok, Nduk.
Ya sini sayang. Ngoyot nih kayak gedangnya ngoyot. Alah. Bareng tuwa kok ngrekasake wong akeh. Pripun ape ngadeg kok angel kabeh kene. Kene. Alah. Alah wis ora katokan ra apa-apa yo. Menakno wiru, Mas. Jo kene. Iya kok yo melok neh ae. Piye, Jo? Antarane Jejer Niken karo Mbak Eni kuwi bedane apa? Jenengan iki tanglet napa to Pak Igit kok yo Niken karo Mbak Eni lah masih mendem yo milih Niken. Ya apik iki. Kok dadak nganggo mendem barang. Lah ya, emang aku gelem karo wong mendem. Lho, kuwi rungokno. Syukur. Iku karo waras ora gelem kok. Karo wong mendem. Wis yo sanane sing penting urip ngono lho kok yo. Mah, emang gue cewek murahan. Rungokno. Piye? Saman yo aja gelem dikonokne lho, Mbak. Iki 300 wis dadi regane kok. Ora apa-apa. Ora usah demak-demak. Syukur. Lah iya. Aja ngamuk. Dik mau digelemi kene terus demak-demak. Alah, Saiki Saman masa gelem karo laran ngene, Mbak. Wis 7 tahun setengah karo Jolang. Iki piye to, Nduk? Anake sing pol nguri iki karo aku. Apa? Takon ana kecitoke kembar aku. Masa Iso. Coba. Nduk Niken terus Nduk le bawa, Nduk. Iki Niken iya. Nano. Apa ya? Kenek ndoke Pak Igit. Kuwi tegese Mbak Eni cemburu. kok iya ora tanggap lho ya ana ya ini iki. Iki kan Niken kan isih bocah perlu bimbingan. Lho bocah lho sampeyan yo doyan. bimbingan opo ra mbok warai kat mak tok. Syukur. Bimbingan belajari nyanyi bariki arep apa lirike ngono lho, Iya, kuwi bimbingan. Alus, iya enggak usah. Wayahe Mbak Eni kok. Iya, payah kene. Tuwek ra sadar. Mutiar. Piye? Amuk, Mbak, amuk, Man Mbak. yo. Wis aku wis Ngomong emoh apa? suwi-suwi karo iki. Ning omah iki lho sayange karo aku jare. Ning omah saing karo Mbak Eni, bareng ning kene karo Niken. Wong kok mencela-menceli. Kok ora kena. Jarene wis gak doyan karo sampean, Mbak. Iki mangus tak ombeni CTM 2 kilo kok tangi meneh lho. Ya, Niken. Perasaane lho. Jare Ora. sampean wis kisut, jare sampean wis kisut. Lah aku lo kisut, lha iki malah pipine diwiru. Omongan dhek sosise koyo walit. Soale-soale sudah layu. Layu lho layu. Mas, aku iki wis tuwa. Nek mbok banding-banding ngono kuwi lara atiku Mas. Iku Astagfirullahaladzim. senengane care iku kene lho lah. Kene. Ati ki ning dhuwur. Lah iya. Ati ki nang kene. Tak nggo mlaku rene ploro tok. Lah atimu sepiro? Lara. Ya wis. Wis. Renun sewu lho Pak Sigit. Jo. Canda, Jo. Wah, ini lakon bunuh diri. Nun sewu Pak Igit. Angger suwe gak dimik ngoten terae. Kok ngedan. Bareng. Tuwek iki duwe perasaan Mas. Jo. Canda, Jo. Aku lho cara ora mbayangno embak-embak iki bulurah mau genjong aku. Ora pareng purik, nggih. Aku bunuh diri. Aja aku sik sayang. Sayang apa? Nyatane aku Ojo. bunuh diri. Anjelo ki nek cendhek men wis bunuh diri. Ani. Ning ndi Jo, Eni Jo? Ani, dukon niku nuncep ketok-katoke, Pak. Ani, ora pareng. Loh, coba ketok katok endah, sirane ngisor mung begagah ngene. Lah, ayo ora bareng yuk, mantuk. Ayo mantuk yuk, mantuk. Ora ketok. Ayo mantuk kok kaya ndek sore yuk. Ayo. Ayo. Alah. Ayo mantuk yuk kok kaya ndek sore yuk. Enggak no. Iki kaya bongkar mes aku. Enggak no. Nah, wis Jo. Kon nembang Jo ben lilih. Nano. Sing mesra kuwi karo Mbak Eni digandeng, ya dibangke. Yo ngalah. Aku nyawang wong loro iki kok suwi-suwi rada piye ngono ya.
Rada kerih piye? Rai iki wong loro iki ape gawe anak sing ayu kaya kowe kok. Ora iso. Kaya cindil. Ra ngandel ra ngak. Lah nek usung yo. Wis ngono. Dan tutukne. Ayo. Iya. Ayo, Mbak. Nano. Alus manis nang make Awak mesrane. ati-ati luntum Untune kena apa? nyantol susu Nggih. iki lho kamisol Sik. Nduk niki kan. Kene Nduk, kene. Kono pasangan miskin. Lah iki pasangan padha gatele, lek kene iki pasangan kaya. Nah, sumben nek karo Pak Igit upama sumben awake dhewe jalan-jalan ning luar negeri. Oh iya. Pengen makan apa tak tumbaske itu. Pengen makan steak tenderloin yang dagingnya double. Wah, oke ra Iya, masalah. nanti itu apa? Sausnya yang mushroom. Wah, iya oke. Tingkat kematangannya juga yang setengah matang Oh iya, juga steak ya. enak, steak enak. Ape mangane kok angel lah iya kabeh. iku mudeng ora Ora usah irin, pokoke ora usah iri. Sesuk awake aku dhewe tumbuk nek tumbas pacaran tak tumbahno sego kucing. Neng luar negeri jalan-jalan ning Jepang paling ora numpak Alphard. Oh tidak. Kenapa? Kita naik Mercedes Benz. Wah, Mercedes Ayo, oke. awake Limosin, dhewe. limosin. awake dhewe numpak opo Mas Awake dhewe aja ngantek kalah sesuk do numpak Tosa. kok tosa to Yang penting padha numpake. Kita jalan-jalan ke Singapura, Jepang, Ke Korea, Amerika, Amerika. Paris, ke Jalan-jalan. Hollywood. Awake dhewe ya aja kalah. iya Kok jalan-jalan ning Jekulo ning Gebok. cedak-cedakan Iya gak kesel pasar ya, Mas. Kliwon. Wah kok Nggih. ning pasar Kliwon kok tuku. Jalan-jalan yang luar negeri ora potel sih gila ya. Hotel wis suti lho. Jalan-jalan. Wong keluarga kok ruwet, ape mangan kok setik-setik. Angel. Nanti kabeh. kita itu bermalam di hotelnya yang bintang 6. Enam, Bintang enam, 6. enam. Awake dhewe nanti. Awake dhewe nggone pom bensin. Ya apa sih penting berdua. Iya, bahagia, berdua ya, Mas Mas, Yon. ya. Ning hotel dhewe-dhewe ra penak yo. Ning pom gak apa-apa nek ketelak ngombe solar. Padamu kaya tronton. Iya ora apa-apa sederhana kene keluarga sederhana. Mesake julang, Nduk, cedhake julang kae urut ditembangke. Mambu loh Pak. Ora apa-apa. Oh, darani Dimpet mambu sih. to sampean. Nek Mambu apa nduk? Mambu. Lemah. Gak. Aja ngono to Pak, ngesakne lho. sayang mesakne yo. Sakne mambu lemah. Wis mencela-mencelen neh. Iya. Lagian ngalih sithik. Mambu apa nduk mambu. Mambu tanah. Oh iya. Padha ae lemah karo tanah iki padha ae. Terus kayak kan? Oke. Wes suwe. Masa minggan Nyawang kene seweger nyawang kene kaya roh grahana. Terus Ngono lho. Sampean iki sia-sia tenan kok. justru nek seger karo grahana iki malah menang grahana. Kok iso? Ke grahana peteng-peteng suwe-suwe padang. Lah nek sing seger-seger ngene iki mok bayangan ora kena dinggo tenan. Nek ngene iki lho ya. Iso tenan. Iki ngene iki sok dinggo tenan 50 e mlumah kok, Pak. Wirega apa lo jane? Sego kucing. Kok kucing nduk. Setikmu mau ya kena dipangan. Kenek lah. Mangan kok setengah mateng. Goleki sipot. Aja mok warai lho. Iya. Sangkem iki elek, ojo ora usah marahi. Aku nek diamu wong ngene iki terus kaget aku mikir. Piye nek mau piye? Si podang. Ya kowe jok sing nembang kowe coba kowe gatur-gatur. Wis, wis. Coba ketokno nek kowe dagelan ya iso nembang kok. Golek. Goleki. Iya ya ora sambok warai. Ngono kok marah-marahnya apa Lah tuh? iya, wis tuwek Mulai aku. Sunanan. Rumangsaku. Aja purik. Timbang awakmu purik tak entengno patiku. Waduh.
Tak wangi. Syukur mutiar. Ngono. Entekno patimu piye? Maksude aku mbek kowe enteng matiku nek pisah ngono. Menengae tanduk iki wis urung turu-turu kok. Goleki sipo. Halah iki mbok ngalah wong agek preinan ra gelem ngalah ngono. Sipoda goleki sipodang Pito. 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 Pito ki apa? Padha ae. Padha ya. Pito. Pito. Jenar. Jenar. Hayalah sholat. Wis bingung to. Kok bingung? Lagi diladeni ngono ya Iya iya. bingung. Wis penak kowe, penak kowe, penak kowe. Ibu bengah ing atiku Awake dhewe numpak tosa ya. ben mengko keslulupen piye Gak apa-apa. numpak tosa. Iki wis biasa kok, Nduk. Wis biasa numpak tosa. Ora usah nangis. Aja ketemu ngene. Nyanding bisa Gaya. mengko lek panggahe karene polsek apa piye? Syukur. Rumangsaku kok kene wong nyanyi Iki lho apa angel gak kandhanane iki lho tuwek digawe? kandhanane angel tra ya opo piye. Tuwek ada. Wis tuwek kok. Saiki ngawur. Diomongi kok. Ya diomongi tapi ora sah. Menengae. Menengae apa wong? Sing akon sapa punukku mbok demoki terus. Lah sing Iki akon sapa? iki wong loro mulih apa aku sing mulih? Mulih tenan lho aku ki. Golek kesempatan. Hah, aku bareng gendong nikah nek iku lho sing cah kudunge ireng nek ngidu. Kaya gila ngerti kowe. Kok kaya gila getun nek, Pak. Dulur piye? Tak gendong nek kowe ngidu kancam. Yo. Nah, Nah, Oh, bae, embe purik padha rono, ae. embe purik rono. Embe purik rono. Jo. Wis, Jo sing Jo. Sijine Jo. Jo. Alah genti sing ijo. Alah. Terus. Jo iki Jo. Selamatke Jo iki. Modiar. Puter. bobotmu ku pira to, Nduk? Aku mek selawe lho, Mas. Selawe. Selawe iku kabeh taikune tok. Iku netok ya apa? Kok yo, iki tekan iki yo abote mbah. Ngantek. Oh. Sok apa neh iso gendong niken. Rono lho yo nyeblok rono. Kok masamu? Lah kayak karek untal-untul. Lah aku sing gendong iki. Nyeblok rono. Ambek aku kena Senin Kemis. Yo alah. Halah lagi. Kok yo. Ayo entek yo wis rono. Kono karek ngene. Entake Mbak ini. Ha ditelase. Nano. Nyanding bisa dadi tangga Podang kuning karya Pak Darno. Ayo, buka saka kibat ya, Mas. Ndoyo Dwi Handoyo. Ayo. Larase Slindro Songo. Yo, dados. Sik, nganggo string. Cilik men suarane. Sik. Keki. Hei, keki iso ngorjen ta ora? Nek suarane cilik di penyetangan iku ditungkak. Sing ditungkak opane? Wonge to Pak iki. Heeh. Neno. String. Yo. Mudutmu gregetke wong udut dum-duman kok banggal lho.
bertatang. Sama
Betul. Iki uga dipantau saka kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Yogyakarta Pak Budi Kuntoro sak kanca. Nggih. Uga ora lali weh dipirsani Gusti Benowo saking Solo. Solo, Salam nggih. kagem Ki Dalang lan kanca-kanca Cakraningrat sedaya ugi Mbak Niken Salindri. Nggih. Matur nuwun Gusti. Iya, Pak Afif Pasean Jatirogo ya nyimak. Sugeng dalu. Komplit Wah Mbak Niken nek nembang, Jo. Oh, resrana apa-apa segala lagu diapalke disinaoni. Heeh. Komplit pokoke. Nggih. Wah, jan iki resepe apa, Nduk? Suarane kok apik, iso ora gampang serak. Resepe apa Napa, julang nggih, Pak Ikit? andanono? Napa nggih? Piye nok supaya aku ki anggere agek 2 dina niku serak. Biasanya 2 kan dina- penyanyi kan ndak oleh maem sing adem-adem Ah, ya toh. contone. Es ngono kuwi kan ndak boleh, boleh. gara suarane sering ya Oh, toh. iya. Apa meneh maem sing panas-panas ngono Ora kuwi. malah ya ora oleh. Ndak oleh, Contone lek apa? aku malah ndak oleh maem Nah, panas. Contone gak untuk mam panas apa no? Kompor ngono kuwi ndak bareng, korek ngono kuwi ndak bareng. terus Malah aku ki biasane maem sing adem-adem. contone apa no? Ben suarane jernih. Jernih. Heeh. Gorokane resi. Nah. Mangane adem-adem. Sempak kemamel. Kuwi jenenge kumkuman. Kungkuman. Nah. Sama jajal tuh jajal. Oh iya, Pak iki dereng nate ngerti menu iku, padahal menu iku kayak martabak cuma rontok jembar. Heeh, rada jemek-jemek Iya, piye iya. ngono. Yuk sesuk coba kowe sik ya, Jo, nek enak Nggih. aku kandhani. Niku jenenge Nek sempak enak aku kemamel. entekno kabeh. Nggih, nggih. Enak entekno kabeh. Wah, jan wah iki mau. Wah. Malih nggih Pak Ikit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat Menawan Menawan. Mbak Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somben kelas. Coba nek kuliah Wah, kuliah nggih 2 mene, Pak iki. ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Hit. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang. Oh, ayang.
Aduh.